tambahi mas. Hae yo ayon hae
ora obah medeni bocah yen urip golek duwe sruku-sruku badok badoke ilahe Rama menyang Solo oleh payung bodoh sitit mula lobah wong mati ora obah obah medeni bocah golek duwe sik iya Nadia tong suaramu nadas ning ati kowe ngucapke janji kowe bakal mulih nemoni yo sampun ya sayangku
Iya. Yo. Gimlah Jess. Ah ini Oke.
Lulu. He Ya selu. he sego. He Lulu. he Lulu. he asik. Asik. He Tak dung dung. he sego. He meneh. Wis, Pak. Iya Oh. mendak sidik. Heeh. Ayo Si, mendak ya. Suara satu. ketemu ya mendak ya. 2, 3. Dia nanti dia. Di. Nanti. Ditileki. Oh sing lemu dhewe iki ta. Sidi. Iki. Sidi. Heeh. Nah. Nah, kurang baleni. Iya, baleni. Iya. Ah. Kita Febri, tunjukkan. sana kamu ke sana. Baleni. Semuanya harus mendak ya. Oh, yo. Ayo mendak Kurang. sik. Nah. Nah, sing iki ganti. Oh, kabeh. Ayo. Ah, kudu ketengko ngono iki jenenge profesional dalam bekerja. Iya. Ayo, nek iki dadak. Iki mangko. Oh, mengker jegang iki. Adik mendak Mendak iya. Iya. Sip, cerdas. Senyumnya mana? Nah. Ya, sing arep dhewe kuwi. Guyu sih. Kurang guyang. Iya, Mendak ya. mendak sih. Nah, cakep. Cakep. Ya, sing kuwi. Bunda Muti. Iya, Bunda. Aku ndak dibrakot nek karo iki. Ora apa-apa, berangkat genting kok. Mendak sidik. Nah. Nah, sing kuwi. Didik emes iki. Iya deh. Iya, Ci. Ah. Iya. Iki wingi keleke dicukur ora mulune. Wingi konangan Mbak Tata soalé. Oh, ngono. Heeh. Saiki jenono sempat diinjen. Wah, bersih. Oh, bersih. Heeh. Ya, Oke. saiki babane ayo, babane. Iki mau wes ya iki mau. Wes. Wes. Babane. Sayang. Iya. Hati-hati Pak nih, Tel, ah. iki nang panggung iki bojone wong nek ning kene akeh ora cemburu. Ayo. Bojone Pak Kota. Wis direko Iya. karepmu kono. Ayo, tangane Nia. Ora kowe iki kleru ngakon dekne kaya ngono kuwi kleru. Kleru jan. Kleru. Wis mendak kabeh ta iki? Wis. Sip, ayo. Sip, Semoga bagus. Mas. Ayo, Kimpla CS. Wah!